Gila guys, Malika jadi mangan belas guys. Malika orang mangan belas jadi. Orang mangan belas dari Malika. Malika orang mangan belas guys. Dinul mangan bro. Go. Wes. Apa? Ketahuan nih. Malika ketahuan. Malika orang mangan belas, pointer ya nih ngomong. Belum mangan sate guys, Malika guys. Tapi kok nyanyi yo? Terserah. Hujan guys, sepuluh hujan guys. Yes, mulai usum hujan. Aku Kliwon, kemes lagi. Kliwon lebih, kemes lagi. Ngapain? Mulai hujan. Ada foto hijau jagung, hijau jagung. Saya ngapain nandur pari, dan foto hijau jagung. Jawabannya banyune dan kulineh pari, langkah tandur. Ini kalau som tikus ya. Makan boleh kuat toh dah. Udah. Terus ada lagi. Wah, naik pol. Kemebul. Senengannya Malika sate guys. Sate ayam. Tinggal siapa sing kauman nih? Ayah kauman. Ati guys. Boleh si Ati. Malika duduk lah, apa jelek ngono kuwi nek duduk. Dinul yang makan. Mergo kelaparan iki. Iki lho sate nih. Sambel Kelaparan. Ini lho kan mari do. Podo mangan. Satu loi men Padang ya. Enak. Maknyus. Ndang mah Malika. Ya. Atas. Tanggone sempit nggone nyoteng.
Dinul menang lah kok, malaikat kalah kan. Ya. Oh. Satene ganti kemam lah. Malaikat rada gede. Gede mal. Mantap. Kenapa? Malaikat renteng kaki kalah nggak karo Mas Indul. Kuwi jaket apa iso sambele kok. Malaikat rese kok, Bro. Kalau. Ya. Par kondi. Pesen apa kok? Tabak manis. Tabak manis. Rasa apa? Coklat. Rasa apa? Rasa bayar. Ya kok yang duwe apa ora wong rasa bayar? Nah kok biasane ra piye kok iso Coklat kan. coklat dengan kacang itu. 20 wae. Coklat kacang. Coklat kacang apa ngono 20. Lah buane gak melok iki, Mas. Tak pecat. Oh. Buane tak pecat. Oh lara dipecat gini lah. Oh, lanang kondang kok. Iya lah. Iya, mama dipecat ya. Anak itu tak kaya punya lah. Iya, wis wineh burung. Nggih. Wis wineh burung. Alah loro ki kualan wis jajane kok. Wis wineh burung Oh, sawahe. alah ngene. Bung, Wis Jago mulai karo dengan ngundung kok. lho. Wis aku malah gak kemprakit. Tak kira anu. apa gawe ade nah. Gawe ra apa-apa lah kok iso
Ora usah wedi. Anu cah iki tak jaga adik lah moh ngono. Lho. Alah kok. Nek rumah sakit terapi kok 3 mulai hae kok. Lah cintakno, Nduk. Lah cintakno ya. Kok nak rambut tak gane mantuk ya. Ya, Nduk. Ya lah ya wes. Dan cintakno, kok nek gak tak gane mantuk. Tanggake Malika kok iso. Barudan guys. Barudan. Terus sudane mau. Yo. Baru buah nemperno kebedang nang taman kono kamu. Merenung. Yo. Dan terus banyu udan, saiki udan, terus waya udan. Cuma ratanya saking ramene ketera udan terus mampring. Yo. Nanti habisnya cepet tak culoki. Macam ya wes ngene cetak lu. Lepas waktu gua. Yo waktu gua yo radio beda waktu yo. Usam kan emang ngantuk cak emang ketoke. Enggak. Ayo negake sacet-sacet. Wis kene lagi ta separo lek. Pe mangan jelek sate pinter ning rayu. Aku ndek mang lagi mamping 1. Liyane ngene iki sate yo moh iki. Ya tak kon milah kuwi sate ya. Paling senengane ya sate, bakso, mie wis kuwi cah cilik. Aku dia bocah loro ya ono nek karo mie ora dia bosen yo. Ya ya. Pokoknya ganggang sedina iki kok enek sing kurang no mbok. Mesti bendina kuwi mbok pisan ngono mesti nek mie. Pokoknya mbah masake piye yang penting mie. Nang pikirane iki mie iki sing paling enak dhewe ne kok. Paling ngono. Cara ngono. Lah nek kaya ngene iki wis tau tuku kabeh, mas aku ya padha-padha. Nek bocahku iki cilikanku iki nek nang pasar. Nek jaluk ngene iki sate ngene iki. Ndang gage kok malah. Tak dulang ya, Nduk. Sama Om. Ndek kacile mangan dhewe terus kok. Panganane ya ora akeh. Potenge wis nyempluk iki jane. Awas. Cuman dia seneng sambel gitu. Lah kok suwi nak, Bos? Gong. Aku barenge wong.
Wis pateng burung. Mateng. Jadi tutupi guys. Orang wes. Nyantai bos. Nyantai ra kan suwo. Udah timam kok. Kalau udah jaga rimang. Ayo nih kaki. Tak celoi men padang. Gagak rimang mlebu ning desa gagan gak wani. Masa kawan nih? Gak wani yo. Musoe kaya ngono. Akhir gagak rimang mlebu rono mesti jungkal. Gembira, tonggonku kono kae gembira kok. Kuwi perbatasan kono. Bulan ya wis lunas tenan. Jenenge gagak rimang ya kuwi. Jaran angger mlebu rono angger ireng. Mesti anu. Keloloten. Bebas. Ramba ulu kok. Keloloten bebas. Buah kono. Minum. Keloloten bebas. Minum. Kandani ngeyel kok. Minum. Buah. Minum. Kita minum oh? Guys, Minum dok. lah kowe rambok usek kok. Kowe tengere wong belit. Beda karo masyarakat belang udake syukur apa lah, syukur ngudake tak. Wong loyang kok mbok bujuki, tak kena mbok bujuki. Karena loyang iso ngomong kan ya omongan kowe iki mangan. Wes. Ya wes. Wes kapok. Wes kamam satene. Ya wes. Ini udah pilih. Nang habisan lho. Nang habisno. Entar pernah. Warak pisan dari Warak bos kok. Ora mesti pangan kae supone. Nah minum nih. Manut ta, manut. Jangan nangis. Nah. Tak colok iki lho men padang. Minum nih. Mangan nang kuarakan ngono kuwi kok. Mesti. Apal aku. anak-anakku ya depan satu kamu cerita. Padha ae, Bos. Anakku loro ngono, nek mana urung kuwar kena ro bali, loro wae. Iya. Loro karo mepe iki lho. Nek gimana ngimboe akeh-akeh segone. Kakean lho. Langkah nyemplung sawah. Yes. Di tanduran ayam. Nah, orang ke tandurannya orang ayam. Karena gonku sana tandurane jagung lagi katanya lagi buntas marai. Mulai ngangkat gawe ci. Lah kita matang malah ya untuk banyu. Yo. Tenggelam ke banyu. Ini pokoknya agak seminggu. Menurutku untuk dan agak seminggu untuk dan Matang. bisa itu untuk dan bisa boleh. Kalau bisa
Waya isi ra entuk banyu ya kempot. Ya, Dia tahu lah.